Iya. Iya bener ini. Putus asa yo. Balik mana di channel ngomik ngobrol Ning emi. ning emik. Aduh, 30 menit mengarep ya dewe. Bingung bas apa Jadi anjir. nggak weruh tujuannya ngopo. Laro tujuane apa? Sing pasti hak dhewe iki nggak kegiatan ya, Pak. Ngai kegiatan. Kegiatan. Ya itu Gawe- apa? Kesibukannya hak dhewe bengi-bengi. Bengi-bengi. Iya. Ya iki momen Ramadan kan sih ya. Posoan. Soal ya intinya golek kesibukan lah timbangnya awake dhewe omben awake dhewe lapo sing negatif apa budalan dolo Debat ngene iki ya. enak. Kok iso ndak enak. Ya, kata kayak ngono lah model-model lek ngomong-ngomong Ramadan awakmu poso apa gak Ya poso. poso ya Tapi anu, Pak, biasanya iku ngetutno anumu. Emut Ya, ambek delok koncone. delok koncone lingkungan Iya, lingkungan itu pengaruh nemen kali. iya sih bener sih lek aku dhewe lek ngomong Ramadan nih bu tambah tuwek tambah hampa wae. Biasae iku sing biasae posoan iku awalan akhiran. Saiki blas. Belas ya. Blas deh. Berarti nutup sampean. Nutup kabeh. Nutup. Kegelapan. Nutup menarik kan ya. Iya, kegelapan awake iki ya apa iki. Oke. Ambek delok suasanae Ramadan. Suasana. Suasana Ramadan tak dari tahun ke tahun tak delok ya. Ya wis iki hitungane lek aku iki kan gen apa ya? 90-an iki gen apa? Genji. Genji, mosok Genji. Iya Genji sing anu lah, Pak. Jepang mah. Iya. Udah. Balik mana nang iku mau. Ya iku mau. Aku ndelok dari tahun ke tahun ini wong poso antusias nang Ramadan kayak embo padha sibuk masing-masing bener. Biasanya anu mlaku-mlaku, Pak. Yo, asmara subuh. Iya. Betul. Tapi embu saiki yo, apa ya sik rame yo? Kawan. Nang mujur ngono lho biasanya nek dhewe. Mancal apa. Saiki sepeda listrik minimal loh. Iya, tambah suwe tambah sepi, Pak ya. Nggak harus di desone awake dhewe tok intine. Podo sepi aku gak ono apa biyen tawuran subuh-subuh apa gelut saiki gak ono. Bumbu iku aduh mercon yo. Aduh mercon. Saiki ilang ya tradisi iku. Apa ya? Nah, aku dhewe wis bingung. Tambah tahun hitungane wis Ramadan iki kok ya apa ya teko awake dhewe sih asine. Asine awake dhewe ya iso ngawali maneh lek masalah. Bu meneh ndono promone mercon yo. Ya menawa Pak larang Pak ya regane ya. Modele awak saiki regane mercon iku Iya. piro. ambek tuku nang TikTok nang Tokman tutuke nek ayem iki lho. Terus ya, sampean apa ya sih enak aja kerja posongane. Iya jenenge posoan meskipun ndak poso ya ndak enak nyangkruk kono nyangkruk kene koncone poso kabeh. Awakan ndugal. Ya tapi ya wis golek lingkungan sing ndak poso pisan ya ndak kabeh kanca kerjaan iku poso ya ono sing kaya wis posisi Langsung moro ya? absen posisi ngono. Langsung ora ya. Toh ya kene kerjae kan di lapangan pasti Lapangan apa? lapangan tembak lho lupa. Kadang ya ada sawah, Pak. Iya. Iya, ngerja kan di dia ya. Heeh. Kadang ya nangir. Nangir. Jenenge wong desa. Nyepak ya, nyepak nyandung ya, Pak ya. Ini gini ya. Ya, nyepak nyandung, intine nyepak nyandung. Ya wis penggawean posoan iki ya bukan halangan sih. Jenenge wong kerja tetep ibadah, sing ibadah. Sing ndak ya ndak. Ngono. Bu tapi si Daria ya mana ya? Ya lek menurutku koyo awak-awakan yang mbok maneh. Penggawean ya ngono iku ya. Ya, Apa sing ngitan ae ta? ngitan. Ono dulur. Ana
Lho nanti tak ketok Chandra. Soalnya ndak poso ndak melu liyo yo. Enak ya alasannya ya. Alah. Hmm. Terus. Kisi-kisi Rio ya iki sidone lah ya. Ya sido koyo biyen iku salaman iku ya. Lah ya apa Chandra? Template tapi yo. Liyo kan template Anu maksud kok saya. ndak anu yo. Sepak-sepakan ini ya. Ya, iya sini ya. Jadi ya dewe iki selama 1 bulan 30 hari iki nahan amarah, nahan nafsu. Lah iya. Engko pas mari salat, mari salaman kuaplak. Wah, sepupu rek. Iya, sikil ini yo. Ngono. Waduh, ngono aku. Ya kan Rio yo salaman ya, silaturahmi. Bisa selama 1 tahun hilang salaman. Lah terus mana iku mau? Aku penasaran. Sopo sing nyiptakno kok lah ada silaturahmi. Silae wong Jawa wetanan Jawa Timuran sonjo ya. Sonjo. Kudu disangoni. Adate yo. Adat Adate sapa ya? sopo Awale iku lho. awake. Sopo ta apa Ki Joko sopo biyen jaman-jaman kan Ki apa, pangeran sopo ngono lho. Lah iya. Biyen lo perang, mosok semono lah. Demangan banget. Kemangan lo angger kok ate nyangon di zaman biyen ya. Kayak itu cewek. Oh ngono ah. Iya. Betit zaman biru nyangon-nyangon apa. Pemene tahun 98. Aduh. Kerusuhan, Bos. Tak kira nyangoni wis. Tak kober. Nyangoni tak kober. Aku nggak poso gara-gara mbak anu TCC lah. Pilek loro. Loro. Loro kan. Aku ya sering kocok-kocok ngono. Lek rokokan yo. Apa kok metu sisi. Iya. Tapi iku awakmu bukan berarti pas bulan iki kan, bulan Ramadan iki awakmu metu sisi lah ngono. Lancar sisi. Neko-neko ngono iku. Kadang ya normal, kadang yo metu sese ngene. Tapi kok ndak lanang. Oh. Yo anu kene. Lancaran kene. Lah aku nyemang pilek. Boleh kurang gede sese. Iya. Iya bener ini. Metu sese yo. Aku yang pengen jane kayak sampean jajal ya. Lancar. Iya. Jangan-jangan ini kategori disabilitas ini. Ngono ya. Iya, cacat. Cacat anu. Cacat CC. Cacat CC rungmu. Oh. Nggak bisa. Sisi cacat, sisi CC. Makanya. Ndak balik mana mau apa sangu iki sapa sing nemu? Ki sapa ta apa? Pangeran sapa ngono lho. Enggak ada. Pangeran. Mungkin zaman biyen otomatis. Kan zaman biyen. Dateng yo otomatis. Kadang ngenteni lho arek cilik-cilik. Ya kak, aku kan wis keluarga, otomatis ya ono kewajiban iki lek jare wong biyen ono kewajiban. Lek dhewe selama durung keluarga, awake dhewe malah duwe hak, bukan kewajiban, duwe hak oleh sangu ngono lho tak maksud. Intine pokok durung rabi ngono ya. Iya, jare wong desa-desa kan ngono. Boleh piro sampean? Ini mesti pokok terakhir itu ratusan ribu terakhir mbok zaman SMA. Tapi yo pernah oleh jutaan, pernah. Ya wis kaya sangu sunat ngono. Ngondo berarti ya sampean. Ngono. Oh. Dan iku celana kudu sing model kempol iku, sing sak yakin. Biasanya kan ditengeri, Pak ya. Iya. Kayak sing paling akeh iku nang wis opo. Iya, iya bener. Wah, sing awake dhewe kit berarti yo apa yo? Wis ngerti ndi tanggane sing
sugih endi sing loman apa kadang masih ndak sugih tapi loman ono ya iku wis dijujukan pertama aku ngono sih insting Langsung kerasan ya men itu. iya iku ya padha karo streaming ngono cuk download yo Betul betul. Donatur ya. download ya download ngemis yo kecil ngemis ya di mental yo Dulu yo sing ngajari biyen iki. makane ndak kerasa yo mulai jam 11 mau saiki wis subuh sampai petik keloro Wis suwe ya dhewe ya. suwe Ya sih ah, iki kopine separo. ya wis Sarapan sih. sarapan pisan Ngene iki lho. Arek-arek ini apa ya ono sing gembringsing. apa kemering apa Nah ya. ya lho kayak Ya gembringsing nang nanti ngono. posoan iki ya Iya. ya nanti ngomong podo-podoan ngopi malah podo ae kayak hari-hari biasa lek jare malah luwe vakum sih arek luwe vakum ya Payah yo. iya posoan Posokan payah. payah kesel jadi memang seusia awake dhewe kerja anu boleh sing genzi milenial iki milenial tentu nggak paham nanti parane Kadang yo arek-arek nanggap salah, Mak. kok iso poso nanggap salah Lah, iya kadang. Saking ayak dhewe wis ndak tau ngikuti ndelok-ndelok salon. mosok posoane ono son-sonan nek ndi daerah iki contone Ono metanan ngono. waduh ndak ngikuti ya rek Boleh kapan-kapan ada yang delok. Ngejak arek-arek. ya Ya yoga pingin. wis, ngejak yoga. Ngejak yoga. Ya iku mau balik mana misalnya awakmu kan cek tas ngobrol masalah dhewe yo golek sangu yo yoga iku wis tak tekani dhisik Ngono mari ya. mudhun sembayangan terus Paling akeh kok ini wis tak lus ya sih mas lu sih Ya, emang aku ngabari Bang yo jarene kerja ya. kerja ya cek oleh penghasilan rek yo kan Iya, ngundang sangune arek. heeh Ra ngono sing dipikir. Ya wis mari nak dimulai, Pak. mulai Iya. nang di marek ngobrol tae jancuk tapi aman nih rungmu ya bae mari teko podcast iki langsung metu teko moto teko kuping Jajalan ya guys. tambah keplong ta Besok jajalan ya. Lek dhewe ono sing apa yo istilahnya arek-arek gelem. diundang Iya, ya diundang gelem moro enak dhewe. ya wis Sampai intine- no ya, wis. sampai ya wis intinya aja lali subscribe comment like and share channel ngomik ngomong ning mic. ngobrol ning mic Oh, ngobrol ning mic. ngobrol ning Sing bener. ya Iki regone. Regone ning kene. wis Subscribe ya. jangan lali subscribe sampai jumpa di part selanjutnya dadah guys